Bromo ora sembodo sumbarmu kaya bisa mecahno wesi girigan parambene bareng tak balekno ajimu guntur geni tumule kowe lumayu mlebu nyang jroning kayiwangan Suralaya mbok tutup korining kayiwangan sing winasten sela ketangkep dudu petruk nek aku ora iso nyembadani perkara iki. Aku eling sinerat ana jroning kitab suci Al-Qur'an kang sinerat ana jroning surah Yasin. Innama amruhu idza arada sayyan ayyakula lahu kun fayakun. Lamun to Gusti Allah ngersakake maring suwiji-wiji ing kono Gusti Allah ora dadak jengkar sapa nggone dumadi ning amung ngendika dadi mongko bakal dumadi apa kang den kersakake dening Gusti Allah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada sayyan ayyakula lahu kun fayakun. Allahu Akbar. Wani sabar narimo Jakara sugih kendel bondowani gawe rusak kori kang dak reksa ngakuwa sapa jenengmu. Ya lamun to ketambo kelaman aku mangku ki lurah petruk kantong bolong aja mbok anggap yen to aku ora ngerti kowe dewa pengawak yaksa sing tukang reksa korining kayiwangan sing aran sela penangkep jenengmu Cingkara Bala kelawan adimu Bala Upata kemoro nyoko dasar mopo he Petruk kuwe sing kendel bondowani gawe rusak lawanging kayiwangan kang dak reksa mergo apa dina iki semong semangku durung diampili wujuding kereta kencana Kyai Jaladara ora bakal bali mudhun ana ing ngarsapada mergo ki bakal tak ndusrana nggonku bakal sungkem nyang tanah suci Mekah Al Mukarromah. Allah kowe sing lembah ing manah ya. Cingkara Bala. Semingkir aja melu-melu nek ora kepengin kalepotan ing dedosa. Kowe lah dalah. Dikepiye wae aku bakal sabila sabaya wati.
yen to pranyoko kowe nyidam kelawan kepati dina iki kelakon dadi pengewane waning Cingkoro bolo kelawan kadangku bolo poto. Ngajak memungsuan kowe ya, ngajak pirang dino tak turuti, gonggo tak sembadani kelakon dino iki dadi pengewane. Iyo kuwi Cingkoro bolo ora minggat saka pengarepku. Kelakon minggat nyawamu cangkemmu. Sangka pirengu rinangkul kinempet kempet ya kitu kang walang ati ong ong ya kitu kang neseng tias ya kitu kang kudu gering ya kitu kang walang ati ya kitu kang neseng tias lan kudu gering. Jebul ora menungso rak dewa angger kepengko ing kewok terus do kroyokan. Yah, areng iki mau Cingkoro bolo-bolo poto sak singkirno. Lah kok ntrambul nglimpe karo Petruk ora samar kae mau. Bathara panyarikan sedulure Mpu Ramadi empune Kayiwangan Suralaya. Yah, aja meneh kok mung Bathara Panyarikan kroyoken dewa sakayangan Suralaya ora digrek puluning petuk sralomba palat.
jagat dewa Bathara ana titah pujangkara sing murang tata gawe kisra nyangkayangan Suralaya. Aja samar Petro iki dewa sing tukang njabel nyawa aran Yama Dipati Lena Pangendamu kelakon tak dupak karo sepatu kuwanyar sing rega 80.000 ilang nyawamu Barat. Yo de sak nggon-nggon ki sapa sih? Dek kaya uyuwe sinden. Sepatu anyar. Mleyak uyuh nganti kepleset aku. Ambune dek kaya bar mangan pete. Iki dewa apa? Ayo. Was. Was. As. Candak ganting cicit. Jomun salake yo ho ya ayo yo bumi gonjing langit kelap kelap katon lergin canging risang mawe gandrum sabarang kadulukir moyak mayik urmao salang tunjang sagung proper jurit jawoto sigro pukulon Bathara Guru amusti sanjoto kadiwatan wujuding Kiai Cundho Manik lenging cipta kinarya srana alipasma kang dianyernake menyang Kelurahan Petruk Kantong Bolong. Carita wis lepas wujuding pusaka kadiwatan Kyai Cundho Manik lenging cipta pukulan Bathara Guru kangge hanyirnaken mring Kelurahan Petruk Kantong Bolong parandine eling-eling senajan kuwi sanjata parandine sanjata kadiwatan bisa milah-milahake endi sing becik endi sing ala endi sing bener endi sing luput. Cundho Manik datang kersa tumama mringgangganing Kelurahan Petruk amung tumiba ing sak ngajenge kagiyat Kelurahan Petruk Kantong Bolong.
dahat suking kayun kayung yun menyat sang noto cinurung iwang suksmo karyo hasar yang sabumi om astagfirullahaladzim innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Paman Bukulun, Paman Bukulun, kok yole kesangeten temen dini penjenengan tego tegel karo ponakamu mong kewacasku becek karepku apik jeneng wong ngilih ra mengko anggere wis rampung ra mesti tak balekke mergo aku ngerti sapa sing ngilih kudu ambalekake alwadudu dainun janji kuwi utang. Lah kok malah ning kene wis urung disilai malah dek karepe dek ditegelake lah ponakne dhewe dek arep dipateni ya iya ning kene wancine Ratu Adil kang dimati sapa sing becik bakal ketitik sapa sing ala bakal ketara nandur mesti ngunduh wong pakarti tak balekno pusaka cundha manik dina iki. Linepas nawangsul pusaka Kiai Cundha Manik. Nalika semana hangepas itu mancem ring dadaning Bukulun Bathara Guru. Ilang wujuding dewa jelek dadi waraha. Bukulun Bathara Guru. Becik ketitik Allah ketara nandur mesti ngunduh wae ing pakarti. Pusaka tak makno aku ora gelem tumancep bareng tak balekno. Mancep ning dadane Paman Bukulun Bathara Guru ilang wujuding dewa dadi weraha utawa celeng. Yen monggo jeneng kewan ki sing paling ala ya kewan celeng kuwi kok piye to? Durung nek celeng kuwi kok kira-kira bubar ngengek terus ora cewok. Jenenge celeng kepet melayu ning randu sari halah nek ora diburung sak kampung aku melehno celueng celueng. Celeng melayu ngeton melayu ngeton melayu ngeton celeng. Kaya napa nang cahya mak kelip kok terus ilang mak pelas. Ya, aku ngerti. Ki Paman Bukulun Bathara Guru sing malih dadi celeng golek pengayoman. Alah pengayomana tekan pojoking jagat tak tututi kowe Paman Bukulun Bathara Guru. Thank you.
prire saledo palwanu ting rono. Si karsani rotin yang kanyut manis silingi rogusti sajroning aku ling pangucaping jalmonendra kita temengono papan kene yekti kang slira kepengin minta pangayoman. Iya, ulun datang kesamaran kelawan mubah musi ing sumasana nanging dadi urhanira ya guru. Mula bukane kabeh mau kaluputan mapan ana wing jeneng kita. Merga apa? Lamun to jeneng kita kuwi duwe ana ingkang ambutuhake mongko jejere mau ngampil wae kok ora mbok ampili kuwi luput mungguing pranatan. Lah wong ngilih kok ora disili apa meneh njaluk nek diparingi. Aja kaya mangkono ya guru, mongko jeneng kita kuwi jejering Jawata kudu darbe watak adil mahambek paramarta. Aja nganti mban cindhe mban siladan. Sabab kahanan ing jagat kuwi ubah musi ing swasana wis rinipta dene Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mula kang saka kuwi dina iki ulun bakal paring usada kelawan jeneng kita ning sawise ulun sadani sira nglenggana kelawan kaluputan kita. Waluya temah jati nirmala, nirmala temah jati waluya, bali wujud kita guru. Thank you.
Dumadi anggepen wae kinarya pacoban munggonmu kepingin anetepi kelawan jangkeping rukun agami. Nggon kita kepingin anindakake mangkat haji menyang tanah suci Mekah Al Mukarromah. Inggih Kanjeng Buyut. Keng Buyut amung bisane amujiake yen to muga mangkat sakbalimu paring ana slamet kabeh mau ora uwal saka pandunganing putramu. Muga andayanana mring yoganipun Bapak Ahmad Muntaha dalasan Ibu Reni Handriani panjenengane anak Mas Bagus Muhammad Habibur Rahman duweni pengangkah supaya wong antumane kecunggah bisa tindak haji menyang tanah suci Mekah Al Mukarromah. Muga antuk barokahing Gusti Allah ingkang Maha Murah ya nggir kula Petro. Dene wong mangkat haji kuwi bebasan wong arep tumekaning pati, mula kowe wajib nyuwun pangapura mring sak padha-padha. Kluweh-luweh maring wong atuwanira sak keloron lamun to isih sugeng ana ing alam donya menyang sanak kadang tangga tepalih mitra karuhmu kabeh kudu mbok suwuni pangapura sebab menungsa urip kuwi ora uwal saka dedosa lan kaluputan. Mulane saben-saben pendak kala mangsa kae padha gawe kupat kelawan lepet, lire kupat ki menungsa urip kudu gelem ngaku ing lepet, wondene lepet kuwi malipet-lipet, kalepatan ingkang malipet-lipet wajib nyuwun pangapura. Wondene mengko titi mangsa kala bakal Keng Buyut dhewe kang ngintun kereta kencana Kiai Jaladara kanggo titian ira nggonira bakal mangkat haji menyang tanah suci Mekah Al Mukarromah. Muga dadi haji kang mabruri ya nggih kula. Inggih matur suwun Kanjeng Buyut. Kepareng kula nyuwun pamit yaya sing ngati nggih. Bumi gonjeng langit kelap-kelap katon lere kincang ing risang maweh gandrung. Guru, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Pekulun. Ora suwe meneh kulonanmu Petro kae mau tumuli enggal kintunen kereta kencana Kiai Jaladara.
karben kinaryo sarono titiane nggone bakal mangkat haji menyang tanah suci Mekah Al Mukarromah. Sabab kepalang samudra sing wiyaring ora lumrah sengara nggone bakal bisa kasembadan ing sedya lamun to datan bisa anitih titian kang bisa napak ning dirgantara kaya wujuding kereta kencana Kyai Jaladara. Inggih Kanjeng Rama pun wis kana tumuli enggal baliya tata titya tumuli enggal kintana wujuding kereta kencana Kyai Jaladara. Kayune ngepor wasa jati